Tlatah Gedhok Wetan Turen Kabupaten Malang dalemipun Bapak Jumain dalah Ibu Ambariani kanthi mangayu bagya dawuhipun pinanganten Mas Hilmi kalian Mbak Rizky matur nembang nuwun rawuhipun ugi donga pangestu panjenengan nggih Bapak Ibu saderengipun menika nanjakne waranggana ugi sinambi angrantu rawuhipun nduk niken Salindri nggih matur nuwun. Nah nggih ugi ngaturaken sugeng rawuh selamat datang DPR RI Bapak Haji Makrum Mubarak Komisi 7 sugeng rawuh Bapak nggih ugi sugeng rawuh selamat datang DPRD Provinsi Jawa Timur Bapak Haji Kusni Mubarak Wakil Ketua Komisi B sugeng rawuh Bapak matur nembah nuwun rawuhipun salajengipun sugeng rawuh selamat datang saking Bapak Haji Alek Mubarak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Malang sugeng rawuh Bapak. Nah Bapak Ibu dalu menika kula MC kudu ngati-ngati amargi ingkang rawuh menika piyantun agung saking Praja Kabupaten Malang Talasiti waduh ngapunten Bapak aduh nek joget sing apik lho Nduk Nduk Putri Nduk Api Bapak DPR rawuh tenang wis disiapne kabeh sampun ya Pak oh guyu rak urung nggih matur nembah nuwun sugeng rawuh nggih Bapak Ibu saderengipun ngaturaken tetembangan campur sari ugi ngrantur rawuhipun nduk niken niki wau nduk niken WA kula tasih dugi Surabaya engko lek sampeyan tak anu saiki mesti kondur kok ya ta wis teng mriki mawon kalih ngrantu nduk niken nggih niki wonten salah satu giling kesenian saking tlatah Kota Kediri menika wonten tontonan horse Bapak Ibu utawi jaranan niki latihanipun sampun 1 minggu untuk mempersiapkan acara pada malam hari ini sampai direwangi sing nari telusupen Bapak Ibu nggih tapi niki pun kebal punan yo nanjake tari jaranan saking Kota Kediri persembahan dari Mayangkara Niken Salindri. Rombo Mayangkara magito kita bareng ayo dong Saya
Bapak Ibu.